Arendawar iki Arendawar iki. Dulurku kabeh tak takonani sih. Kula lah sampun salto nggih. Termasuk kancamu aku tak takone iki lho. Kancaku dadu kabeh. Sedurung takok. Wis tak durung aku. Wis. Ayo aku. Saya tahu, kota kali itu bro. Jangan aku sakit tahu. Tak kandani yo. Aku nang kene iki wis wayahku nyaur. Bayaranku wis pingenane dawa. Iso Pokemon ini. Acara apa sa? Acara apa? Lah yang mana dah? Yang mana sopo? Wah, 10 doang. Ya Allah. Bonne, jelas bonne gitu. Ayo, nek pengen oleh duit salto sih, ayo. Lah aku masih wedok nang omah ya salto tak sadurunge masak. Acara esa. Peresmian dongulnya wit pencit. Pul. Acara itu sunatan. Oh, sunatan. Ambek ulta. Nah, kita kabeh. Ulta ulang tahun. Oh iya, saiki kon menang. Kan saiki menang. Lah, kan saiki menang sa. Aku nang mburi menangku sa. Ayo, tak takoni, kon wani ngomong sunatan ambek ultan. Sing disunat sapa? Ibune sapa? Para dusune kene sapa? Iya, ngerti kala jenenge sapa? Urung kok wis mari. Aku cuma ngomong kasmari goblok. Tutuk. Pak Kasmari nang omahku tembel ban. Hah? Ndi? Iki omahe. Tak nyawer sama badut. Cari. Saya turun nolak. Lah nek iki sing celuk terus ngomong iki delok sapa? Sapa sih? Delok wak polo tak wis. Bapak wis entuk ae, lu polone jelas iya. Lu nek nyawer ya ini paling ditransfer. Ditransfer. Iya. Iki sing sunat sapa jenenge? Rapli. Woi, lho karo sunat, lho kudungan biru lho. Ngawur sa. Dudu sing biru, dudune kudungan. Bane sa. Heeh. Gak ngerti iki lho ponakane iki lho. Kucing tenang ini, lho ponakane kok gak jeneng. Bawan, ini loh nyawar bawan. Rafial. Kesuwen. Nek situ-situ kesuwen celak bengi, makanya ditempuh Rafial. Kamu sih ditanggap kesini nggak tahu namanya, goblok. Ini yang di bapaknya. Rambutnya mau dengar awakmu sa. Awur TS gojo. Iya. Lawan kali-kali tak tampan sa. Dapur gue ngatur. Kok tak delok lu gune mang koyo bumbu iki lho.